Abdul naon ini? Abdul Bari atau Khalid? Tuh cik itu Khalid cik kemarin kemarin Khalid. Oh Khalid cik. Mana yang mau berhubung sebihar anak lo kata hebat. Abdul Khalid. Abdul Khalid. Wah utami Abdul Khalid. Dibawa kemana? Wa utawi Abdul Khalid iku alladhi wong kang wa utawi Abdul Khalid iku alladhi wong kang yakdiru nakdiraken yukadiru nakdiraken ya alladzi al asya'a ing piro-piro perkara ala muradil haqqi ing atase kang den karepaken dening Allah kang litajar liya derapon yen ta pertela litajadi karena mertela akan ya alladzi lahu kadwe hak biwas bil kholki kalawan sifat ngadamal wa takdiri lanak dirakan fala yakdiru maka ora kawasa iya si alladzi illa bitakdirihi angin kalawan takdiri Allah Ta'ala. Abdul Bari wa utawi Abdul Bari iku koribun kang parek min Abdul Khalik sinemang saking Abdul Khalik wa utawi Abdul Bari iku alladhi wong kang bari alubar opo ilmuhu ilmuni ya alladhi minat tabawuti saking beda-beda wal ikhtilaf lan tadese beda-beda fala yaf'alu mangka ora beda mal ya alladzi illa ma angin barang nasibu illa ma nasaba angin barang nasaba ngakuri ya ma hadratal ismil bani ing hadrahe Allah zat Allah kang luaran mutaadilan tur kang adil mutanasiban tur kang ngahubung bari antur kang lubar minat tanapuri saking tanapur kama kakaulihi ta'ana kaya pangandika Allah Ta'ala ma taro fi khalqir rahmani min tafawut ma taro arani ngali siro fi khalqir rahmani ing dalam ngadamalai Allah kang maha welas bayani ma min tafawutin nyatani saking narima beda-beda li'annal bari karena satu nekang lubaran iku alladhi wongkang tajalla narima agung lahum kadui iya alladhi ofo syu'batun cabang sewiji min syu'abil asma'i saking piro-piro cabang aran allatikan tahta ismir rahman kang tetep ing dalam sa'esore dan aswani Allah kang maha welas. Abdul Abdul Musawwir alladzi wa utawi Abdul Musawwir segala pokoyan cenak ingalan bisi eta. Mulai kenteng.
bukan itu angkatan gara wong naon teh Musa penting jan poe genua poe kau jalan di kau jalan di jadi ngomong ke malam mun keur naik parahu hayang teu kahujanan balikeun parahu opat bahasa padri geuleuh yang kahujanan lain ka basuhan. Lamun urang ngaliwatan cukang pinuh Kutai cukangna oyah oleh hegawa panyeklan ku jukal naon nyekal irung kan bau ini gitu ya wa utawi Abdul Musawir iku alladzi wong kang laya tasarrufu ora narima malahaken wala yusawiru lan ora ngarupakeun illa ma anging barang toba qomatuki ma alhaqqa in haq wa wafaqo lan matuki opo taswiru ngarupakeun yusuma lianna filahu karena satu guni pagawaini isi uang iku yasduru metu an musawir an musawiriyati saking ngarupane Allah Ta'ala ane mahalu berjama Abdul Ghaffar ya al-ihu wa utawi Abdul Ghaffar iku alladzi uang gofaro ngahampura gufiro denampura opo jana gofaro ngahampura alladzi jana bata jana yata jana bata ba atau ya ja, eh? Iya jinayata kulmin ing hukume saban-saban kang suwi kuliman saban-saban uang iya jetani kang neja iya siman alai ngatasi kuliman iya alladhi alai ngatasi kuliman wasatoro lanutupi alladhi anggoidi saking liyane iman ma ingwah ahabba mikademan di alladhi ayastaro ingin tanutupi alladhi minuh saking iman ya anna Allah karena satuannya Allah Ta'ala iku sataro nutupi ya Allah dunubahu ing dosane ya alladhi wa ghafaru lan ngampura Allah lahu kaladhi aduh ya alladhi ya tajal bi ta jim atau maha bi tajal li ghafariyatihi kalawan keagungane pangampurane Allah payu amilu mangka minggawe Allah ibadahu ing piro-piro abdi Allah mimma saking